wanita utama luhurke asmane wong tuwa dadiya pandhekaring bangsa kowe cumanenga anakku kae kulane ndadari kaya butang gekirisi lagi goleki cah nangis tak lelo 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 ledo enggal menengo anakku cah ayu tak embah selendang batik kamu yen nangis munda ibu bingung Mboten kata lumpen ngaturaken sugeng rawuh. Kunjuk dumateng sagung para gasang yuwaning para tamu kalenggan punika
Asgajaya kula lenggahan kanthi mardu mardika saha mardawane begalih sinambi angrapi pasugatan ingkang sampun katur. Tak lelo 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 Ibu
niki sule kula aja dianggep sepele kula mboten melu among ati tansanggo ndeli yen dadi lara gelo sedih rinten dalu ketok kondalan seke tarupe pun tinggal saking mergi kathah para tamu ingkang tamu ketok-ketoken kewala nganti besok apa bakal bali boten saged kesasa lho Mas Maruf yen bali baja cengkong blender celup ngajeng napa wingking wingking monggo wonten Nanda Bundaya sing tenang lho lek Romen
memanismu anggu jiwa agawe rucite lara apa kang nadya upama munduta rukmi taratamtu tatu ruti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welah ing madyane ngejala nidi temakunjing anggenjong ning paku lingan